Iki tani wong budaya serowan drawong serowan-serawun ning terus golek Contoh Contone sapa? Goe nek pokoke. Sak sini ya akeh. Okay. Yeah. No ya. Ning wong iki saka panjonga. Dijangkah. Ewo dene panjangahe tuna dungkap ro kliwat ya senengahe ya menungso kok, Gong. iya. Ora masalah. Mula dadi wong iki sing utul-utul ngono kuwi. Iya, ya urung kok kuwi ya. Sing sing utul ya gur iya. Mamang ngomong, kowe mantep tenan to dadi dewa budaya? Iya. Arep kancane awak dhewe ya mung karo telu bapak Semar ling. Kudu. Ah iya. Kudu terus le mucinau gegulang. Nek seneng amu boso gegendingan, ya gegendingan singa pek. Seneng amu boso kasus sastran, ya nyastra singa pecek. Seneng amu beksan, utawa juget, ya njugeta singa pek. Wah iya. Apa kabeh di sinamu, ya beksa, ya karawitan, kagunan seni suara, sastra, lan lioliannya, dada ke siji. Wah iya, wah. Dada uangnya komplit ngono ya. Ayo, mbok sempurna ning nek komplit ngono tegese ora nguci wani. Gambar sing apik iki piye? Merthi. Akujo oh, sing disinau iki gambar sing ora apik. Iya. Disinau yo gambar-gambar apik kaya gambare Sang Widu Pamayang ning rakit kaya mengkene iki. ya. sing sing yoso jagat kok iya iya nek ngerti sing becek iki mesti ora bakal yoso barang elek mesti sak timba polahe ya mesti luwes nyeni iya wah ya bener kandhamu le temen kuwi ya ngado apa wong tiba keri arep mlebu kakangku kowe iki keri lho meng awune iki tuwa Aku tiba keri ning dadi kakang. Mulai ya kui kakangku ning kowe ki jane ki adikku. Ning kaning karepe Bapak Semar ngono semen wong tuaku kudu dituruti, Yung. Apa kakang adik, sing penting nyedulur ya. Dadi nek ngono nyeluk aku ya ya sak karepmu. Lho kowe truk ngono ya kenek ya, patut wae. Semono kok nek do nyeluk aku ya sak karepmu Aku ya ora matok. Babo-babo ni ya karepmu. Kok babo piye to? Lho, kok serik. rasa serikmu. Babo-babo mbok semen. Nek ngene iki krasa nek bediding ya, Iya ba. Wingi ndek ning Surabaya ku karo ledek mentir njekut. Tujune kok enek anget-anget kok mamah kok rawuh. Mamah, mamah mentir. kan mamah. Ngantek wa cangkem cangkemku kok. Iye. Apa wis dijak rene, Gong? Ayo dah, wis sikile oh, disawat bojah? No, darake omah. Kowe iki kok wong tuwa kok disalah bojoh. Lah Iya. Hah? Ya, ya nek ngono tak teruske leku sinau kegendingan karo kowe ya le. Iya. Ha Her... gendhing opo? Takonnya. Eh. Kawruhmu gegendingan sepi to. aku tuh. Iya ya. Lah kono opo ba? Bawa Roranjala. Bawa apa? Kenyok ke diri. bawa-bawa. Hei, orang bawa, bawa. asas yang bawa-bawa. Yang bawa-bawa ya. Orang bawa, bawa, bawa montro-montro suara aku. Hei, pake-pake. Pake-pake yang cantri, endang, dayang, mentri. Sor-sorane sang penemban. Manu-manu sawi. Hokeh okay, kok. Masamuak. Aja nah, ngendang-endang. Sing diajar iki akeh, nganti akeh sing do okay. okay, mateng barang. Lah sing ngenteni sapa? Ya sing wong golek kasetre san iki kasetre. <tik> <tik> Bocah iki senanangan kan Ya ya ya. Ya, saya yo sak iki celuken nge endang. Sapa? Eh endang kulino dimangsa apa? Nek ora. iso ben tanggal 15 iso enek endang kulino dimongso. Nah, hmm. nyuwun enek Endang Suyatmi, Endang Sudirahayu, Endang Anis Lukitasari, Endang Nani, Endang Mabaul. Hasanah. Wah, uh, enek endang kok jenenge Angelmen, Kong. Kuwi sing Mabaul. Hasanah. Oh, mula telukane uh, Ul kuwi jenenge Mambaul. Oh, hmm. Ya, terus. Kalau sing pinggir dhewek, pinggir dhewek endang. Apa endang kok ngono kuwi? <laughs> sakmono, ya. Ning ya klebu reh-rehane Iya Ya, monggo. <susuk> eh, aku kita... Joba nanik eh endang eh, nanik ayo nong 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 ayo sing kanggo bawa ning menah mongso betawo adem saya wengi saya jekut Wawan jekut Mangko cek rong bengi. Mbok yo. Limang-limang bengi lho to, kok karpe Karepe ngati. Yo, nani. Ini. Aku yang dia dulur asmane Pak Harton Jombang ini. Ya orang gawak-gawakke manjer ngono to, bisa iki kok, Mas. Ha. Koyo ajana, Bang. Nek dijaluk kas, uleh kas apa? Ora nganggo gas kok. Nah, iki opo barang? Apa? Yo. Pujiwat. mujiwat. Ah, senengane Pak Haryo Bima. sama Pak Joko biar ya, muji nah. bat ini Singkowo bawa Pak ya. Mul oh Pak Mul kok Kaya aja golek kaset resan loh monggo Pak Mul kayak <tik> ini surau di perintah harus di gak masalah ini suaranya memang jitu ya. menikah mulyono menikok generasi condong raos loh Kok generasi condong ras, ya bapak ne, pak sagu. Hati balak. E... Hati raja kok hati. Kui e... tetunggu le condong ras, lagi e putra ne. E tan perbeda. Oh. E Tengok-tengok, dengok-dengok. Tengok-tengok, dengok-dengok. Belom. tok nimas mos teka suarane apik jujur temen heh wis wis ogro dinunuti sinden tekan dalan omoh-omoh tenan iki jenenge mulyana iki nah kok iya ya kok iya omoh-omoh stres alesane iki jare rodok gembos ya Oh, pinter nyingkiri, hawa ki ngono kuwi carane. Dadi seribu alasan iki kena. Ora kaya wong-wong sing golek kasetresanmu. Ya. Pak. Heh, swarane ngono. Wong ora sing wedok uswenenge ra kira-kira pati-pati mesti belas kok wis ora taun nyeneni sing lanang wis ora taun. Mesti kor Pak. Pak ya Sampai tenan, Mol. Ayo, Mol. Tirunan jadi kusinau budaya Suara ki minimal yang ngelakui Nggak usah aneh, nak Ngilangkeh Pak Harto Jombang niki jenengan sing dibeta teng Jombang niki napa Hartono Ayo kabeh to sing jeneng ki Bapak Mayangkara yo sebo kabeh wong sing pamit tak pecat napa pamit kok sing kelike tak kurangi selawe. Heh, mul. Kudune arep wong tenguk demuke wong sing kan ya Nah, nek ya ora diluwi, uga wong nek kancane nabude ya tenguk kok ora ditangu iki. Rebab wae kudu didemok. Undaan. Heh, ay. me Tengah-tengana ya, ngulo ah, to kok har porong munggah yang ucuk yang pertapan semobiar poro indangi. Bukan manu-manu soya, harus kawental kok. Teruk. Iya, ispena wadih sak dalang-dalang -dalan ini nyi para poro cantrik lah masalah.